Oke, Dewan Suleman. Oh, pasinaon dalam itu tumuli kafur bahkan lanjut pangapunten sawetawis randat awit dilale ono bae kudu oli nampan terus saya ketipun selai kasusnya ngoten niku ya sewu mbok bilih kawawas randat para kasep kawontenan ingkang boten saged dipun selai nyuwun pangapunten. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur untuk wonten ngarsa dalem Gusti dene dalem menika saged pepanggihan malih kangge nglajengaken pasinaon. Nek saderengipun sumangga pepanggihan menika dipun wiwiti kanthi donga sesarengan amrih saged nguwuhaken menapa ingkang dados pangajap panjenengan sedaya kula. Tetunggo anut kapitadosan ingkang masuk sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Nggih. Kalau ini sampun gayut kalian serah panampi srana, lah sakmenika gayut kalian pambagya harja. Gayut kalian pambagya harja. Sawetawis sampun kula aturaken jeneng pambagya harja menika mbageke tekane tamu. Mbageke tekane tamu pramila nek jenenge mbageke tekane tamu menika mboten nundung tamu. Mboten nundung tamu. Artinya pambagya harja menika kecuali nang seripah menika mboten perlu nundung tamu. Ning sekecakaken binarak rendah. Awit wonten pambagya harja menika ingkang tamu rawuh terus lenggah aturi daharan unjukan lagek pambagya harja. Lah teng mriku pambagya harja manggake daharan unjukan sisan. Wonten sing mazhabipun wonten. Nah ugi wonten ingkang tamu rawuh lenggah pambuka pambagya harja rumiyin saweg wonten daharan unjukan pun ladosaken. Menika nggih wonten kadosan utawi ingkang kados mekaten. Nggih. Menika wonten contoh ingkang umum, ya, umum daripun tanpa salam. Assalamualaikum. Nuwun matur nuwun dumateng Kadang Panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Nanging saderengipun kula nanggapi keparengipun Kadang Panatacara langkung rumiyin sumangga sesarengan tansah munjukaken puji syukur dhateng ngarsanipun Gusti ingkang karya jagat dene awit berkah saha rahmatipun kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pawiwahan ing siang menika. Nyuwun gunging samudra pangaksama dene kula kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan inggih awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi supados matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Para tamu ingkang dahat kinurmatan sarawuh panjenengan sedaya ing papan wiwahan menika Bapak Ibu Mulyadi sabrayat ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh lan atur panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ing dinten menika panjenengan kepareng minangkani sarining serat sedahan ingkang sampun katur sawetawis dinten kapengker. Serat sedahan menika undangan. Sedah menika suruh, dados sedahan menika suruhan kon teka. Menika ngaten. Ing dinten menika ngat kliwon surya kaping 17 Agustus warsa 2023 panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi kagungan kersa amiwaha palakramanipun ingkang putra putri
nenggih pun Roro Dewi Wulandari ingkang sampun kalampahan kadhaupaken lan Bagus Bimo Hadi Suryo putra kakung panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro saking Biru Trihangga Gamping Sleman. Dene lampahing ijab kabul sampun katindakaken wau enjing wanci jam 8 kanthi widodo nir ing Sang Mikala. Boten katalumpen agunging panuwun ugi kaaturaken dhateng sedaya kadang panitia sanak sederek sarta tangga tepalih ingkang sampun paring pambiyantu wujud menapa kemawon lan nyengkuyung lampahing adicara ing wekdal menika. Mugi-mugi sedaya wujud sih kadarman menika pikantuk lintu ingkang satraju saking Gusti ingkang Maha Agung. Para tamu ingkang minulya, sinaosa lampahing upacara ing siang menika sampun karantam sawetawis wekdal kawuri, nanging minangka jejering titah sawantah mesti wonten cicir cewetipun. Awit saking menika Bapak Ibu Mulyadi nyuwun gunging samudra pangaksami bilih anggenipun nanggapi rawuh panjenengan wonten sapa aruh ingkang kirang pupuh, palenggahan ingkang kirang mungguh sarta pasegahan lan swasana ingkang kirang andadosaken renaning penggalih panjenengan sedaya. Sedaya inggih kadayan kawontenan ingkang boten saged dipun silai. Awit saking menika sepisan malih nyuwun gunging samudra pangaksami. Mawantu-wantu panyuwunipun Bapak Ibu Mulyadi keparenga panjenengan sedaya ing mangke paring donga pangestu dhateng panganten saribit minangka sangu kangge lelumbat ing madyaning bebrayan agung. Ing wasana mugi kasekecakna kanthi martikaning panggalih anggenipun sami lelenggahan lan angresepi pasegahan ing pawiwahan prasaja menika ngantos paripurnaning adicara. Cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi. Nyuwun pangapunten awit kiranging subasita sarta lepating atur anggen kula anggeraken basa nata ukara. Nuwun. Menika cekak upami menika badhe dipun ulur, badhe dipun rembakaaken, dikembangkan sangat memungkinkan. Sangat memungkinkan. Menika sampun memenuhi unsur-unsur dalam pambagioharja. Setunggal menika pambuka, klebu pambuka menika nuwun dhateng para panatacara lajeng angka kalih menika nepangaken diri. Ugi sapa? Terus ngaturke pambagioharja, bageke rawuhe tamu. Bageke rawuhe tamu. Sasampunipun bageke rawuhe tamu ngaturake panuwun dene sampun rawuh. Lajeng nyuwun pangapunten. Lajeng pangajap panutup. Menika was utawi inti saking pambagioharja. Sangat sederhana sekali. Dados boten perlu pambagioharja menika nganti keladuk ngomongake bab-bab sing ora perlu diomongke. Mengitene pambagioharja menika namung mbageke rawuhe para tamu. Wonten pitakenan menika etok-etoke wingi kan wis serah-serahan. Nah niki etok-etoke barijat. Dadi pambagioharja niku pambagioharja pawiwahan barijat. Regane nek nggon ijab kala mangsa anut agama ingkang lumampah. Ingkang mawi tata cara rada komplit menika ingkang muslim. Muslim ra cetha mangke wonten khotbah nikahe, wonten serah pangampine manten. Nek cara
Nasrani, kalau ini kula ningali menika jeneng namung saking keluarga masalahnya datang pihak gereja pun. Terus lampahipun upacara menika full pihak gereja. Ini pembagian di tempat pengantin putri. Oke. Ya, pengantin putri. Atas nenggon resepsi palakrama. Nah, makin nek pambagyarsa nenggon sing munduh nggih konsepnya padha, wong beda menapa ukarane mawon. Padha ngaturke panggung lan sak tanggal. Nika pambagyarsa. Nenggon rapat ya padha, konsepnya padha. Wong gayut kalian acara iki apa? Mesti beda. Menika resepsi palakrama. Nggih. Sugeng dalu Mas Andreas, nembe rawuh. Nggih, Pak. Nggih, monggo Mbak Bilih saged Mas Andreas menika nepangaken diri kalian kanca-kanca ingkang sampun nyawisi wonten ing India, monggo. Pun bikarin naminipun, maikipun. Nah, Nggih, nderek tepang Pak Suryono. Pak Suryono nggih niki. kula Mas Faisal, Pak Suryono dilalekipun menika wonten 2 Zoom meeting dados Pak Suryono ngayahi wonten ing Zoom meeting. Sanesipun. Nggih. Nggih, tepangaken nami kula Mas Andreas. Sak menika saking nggih ten Jogja sak niku. Apa napa meneh nggih, Pak? Gaipun wonten pundi? Langgaipun Alamat wonten Wonocatur. Oh, Wonocatur. Nggih, cedhakipun Kris nggih. Setelahipun nggih nggih kancan kalih Bu Kris. Nggih. Niki nih terus sinau Bapak. Nggih, niki kan go sinau bareng-bareng. Jawi. Nggih. Nggih. Derek nau terus nem kedah kata bahasa Jawi niki ndek nyuwun bantu. Nggih. Kata mawon Bu Bilih, Pak. Siap, nggih, monggo mangke sesarengan sinau gayut kalian menika. Nggih. Menika gayut kalian pambagya harja, bagekake rawuhe tamu. Nek bagekake rawuhe tamu ateges orang ngundung tamu. Menika penekanan cetha. Kecuali pambagya harja sripah. Nek pambagya harja sripah arep nganggo ukara panundung wonten wingking saged. Nggih. Nah, beda ingkang linampahan nalika tratah Klaten Mangetan. Klaten Mangetan menika kala mangsa pambagya harja menika wonten tengah-tengah resepsi. Dados boten nalika awal resepsi. Nek kalau mangsa wis bar serah panampi dan lagi pambagya harja. Lah menika menawi panjenengan dilalahipun merangkuli bab kados ngaten wonten kedaerahan nggih derek daerah menika mawon. Pamanipun jenengan kapatah dados pambagya harja. Lajeng menika tanpa WO waminipun saking pihak menapa pamungkugati menika sampun ngrakit acara. Nggih sampun derek menika. Menika pambagya harja. Wonten pitakenan gayut pambagya harja. Kala mangsa nalika wonten paraga ingkang katuran pambagya harja menika wonten ingkang ngampingi. Gitu. Jadi pambagya harja ngendika terus kiwa tengen menika ana sing mendampingi. Nah, pendamping ingkang wicara menika namanipun panyumbul. Namanipun panyumbul. Nek tata cara Klaten Mangetan panyumbul menika dede pamugati. Jadi yang mendampingi juru wicara menika memang didapuk dienggo dampingi juru wicara panyumbul menika. Dede pamengkugati. Lah wonten Ngayogyakarta limrahipun lajeng ngringkes
ingkang ngampingi juru wicara menika pamengku gati dene ingkang ngampingi juru wicara saking besan nggih besanipun pamengku gati menapa keluarga besan menika padatanipun ngaten nggih menika gayut kalian pambagio harjo wonten pitakenan gayut pambagio harjo menawi boten cobi dipun waos. Wingi pun serah panapi to, Mas Roni karo Mas Hela. Mas Arono nyobi. Jadi belum anu ya Pak. Lo tak mau cari Pak. Oh siap. Oke. Tahu nganu kan pembagi aja tapi apa? Sing latih apa? Nganu napa? Nyadran. Bukan. Anu, sing tengene sing kakung. Oh, boyong. Nganu napa jenenge? Boyongan. Mundur mantu. Mundur mantu. Nggih. Nggih. Siap. Mriki tak semak jenengan nganu mawon napa? Terus maca mawon. Oh, derek di anu, derek di Urang sakit. Ya tetep nganggo men sing balung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, lan para tamu sedaya ingkang sinuhun ing pakurmatan. Keparenga kula nyuwun idipailah gembel kamardikan dumateng panjenengan sedaya ingkang katemben wawan pangandikan saha kula nyuwun agung samudra paksami wonten ing kalodhangan punika kula kemawon mangarsa amaranta diri mundi dawuh dados taranging basa kinen ngaturaken pira sing manah panjenenganipun Bapak Pardina saha Ibu Asriani ingkang katemben hamugati. Para tamu ingkang tansah nunggu ing karaharjan. Wonten ing kalodhangan siang punika keparenga kula ngaturaken kasugengan awit rawuh panjenengan sedaya. Mugi awit saking rawuh panjenengan sedaya tansah hanambahi lancar saha regening pahargyan prasaja ing siang punika. Salajengipun Bapak Pardina saha Ibu Asriani nyuwun agunging samudra paksami. Mbok bilih anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya so nyiapaken papan pahargyan kirang trep kalian kanggan panjenengan sepisan malih keluarga nyuwun agunging samudra paksami. Atur panuwun ugi katuraken wonten ngarsanipun para amuda miwah sanak kadang mitra waluju ingkang sampun paring pambiyantu murih rancaking pahargyan punika. Mugi awit saking panyengkuyung panjenengan Allah paring piwales lan ganjar minangka amal saleh kagem panjenengan sedaya. Para tamu ingkang bagya mulya. Wigatosing pahargyan punika keparenga kula amargi matur ngaturaken wigatos sing manah. Ingkang sepisanan wonten ing kalodhangan menika panjenenganipun Bapak Pardina saha Ibu Asriani ana tepi jejibahan tiyang asepuh amboyong kemanten sarimbit ingkang asilih inggih Bagus Adrianur Effendi putra kakungipun Bapak Pardina saha Ibu Asriani ingkang pidalem ing karet RT 03 Pleret Bantul Ayu Jakarta. Pikantuk Nikmas Maliga Yuliana putra putrinipun Bapak Ngatijo saha Ibu Sudarwati
ingkang pidhanem wonten ing Demangan Kopen RT 3 Wonokromo Leret Bantul Ngayogyakarta. Menggah ijab kabul sampun kalampah kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa awit saking donga pangestu panjenengan sami. Ingkang kalih panjenenganipun Bapak Pardino saha Ibu Asriani kanthi andhap asoreng manah nyuwun pandonga saha pangestu dumateng para sepuh pinisepuh saha para tamu sedaya mugi temanten sarimbit anggenipun ngayahi bebrayan ing madyaning masyarakat sageta antut-untut lan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dumateng sedaya para tamu kakung Mbah Putri ingkang minulya. Sumangga kasekecakna anggenipun lenggah ngantos paripurna bahagian punika. Mekaten atur sapura minangka sulih sarira panjenenganipun Bapak Pardino sakwarga minangka pepunten ing atur menika parmo kula nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Mbok bilih anggen kula matur kirang subasita miwah tebih saking paugraning tata krami. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sip, sae. Mengkanten sawetawis kemawon ingkang perlu dipun benahi. Katemben menika baru saja. Dados tembung katemben menika baru saja. Dados nalika panjenengan anggenipun ngendika Bapak Pardino ingkang katemben hamengku gati berarti serampung. Oh, katemben. Lajeng tumrap Ngayogyakarta menika kangge panyebut menika Bapak. Dados Bapak Pardino saha Ibu. Dene bapa menika limrahipun dipun agem. Sing katemben hamengku gati niku dadi kanino, Pak? Nah, sampeyan niku Bapak Pardino ingkang katemben hamengku gati. Utawa minangka ingkang hamengku gati. Ingkang katembene ilang. Ingkang hamengku gati. Dadi sing duwe gawe ra ngono. Hamengku gati menika sing dikarepe sing duwe gawe. Ingkang hamengku gati. Bapak Pardino maksudnya yang baru punya hajat. Oh, yang baru punya hajat. Anak baru berarti boten katemben. Katemben menika bar nembe menika nembe iki baru ning lagi wae. Baru saja. Nah, menika baru saja. Tegasnya sudah lewat. Ning nek baru menerima anugerah menika nganggo tembung saweg. Pamanipun Bapak Pardino ingkang saweg nampi nugrahaning Gusti wujud apa. Berarti baru ini. Nah, katemben menika baru saja ning sudah lewat. Dados nek kula katemben menika pun gantos ingkang menika malah mlebet ingkang hamengku gati menika. Lajeng tumrap Ngayogyakarta leres menika ngaturaken kasugengan. Dados Ngayogyakarta menika ngginakaken tembung sugeng menawi Surakarta menika wilujeng. Nah, ingkang kula tampi saking Permadani Semarang, dados perhimpunan napa Pambiwara wonten Jawa Tengah menika ngendikaken ngaten ketua Permadani menika. Yoja menika malah trep Mas. Awit sugeng menika wujud saking krama inggil saking wilujeng. Dados ngopone menika slamet rahayu widodo kawidadan menika ngopo. Lajeng dipuninggahaken dados krama. Kramanipun dados wilujeng. Wilujeng dikramake inggil dados sugeng. Dados menawi Ngayogyakarta menika pancen trep ngaturaken kasugengan sarawuhipun. Nah, len jawab didukke menika bagi binage dados saupami menapa nalika mara dayah lajeng dipun bagikaken ngaturaken kasugengan sarawuhipun. Len jawab didukke nun inggih pangestunipun wilujeng. Di antarane sugeng karo wilujeng menika krama inggil karo krama. Nanging tumrap kanca-kanca ingkang
menapa riwil bab basa radikal bahasa sing bener niku wilujeng Mas. Mergane wilujeng niku dari kata selamat. Nek sugeng ora urip. Sugeng ora urip. Nalika sugengipun Mbah Darto menika tegese nalika uripe Mbah Darto. Nah, menawi kula urip menika dudu sugeng. Ning gesang. Ya toh? Nika jansate digesangke riyen, apa kan jansate disugengke riyen. Terus sugeng menika tidak hanya sekedar hidup. Sugeng menika ya urip, ya selamat, ya cukup, ya bergas, ya waras dan mencakup semuanya. Nah, sugeng. Nah, sekedar urip menika gesang. Sekedar selamat menika wilujeng. Terus sampun terap menika gunakan tembung ngaturaken kasugengan. Nyiapaken papan pahargyan. Nyiapaken menika penyerapan Indonesia saking siap terus nyiapaken. Seandainya yang terlintas ketika itu kata tersebut ora masalah. Nggih daripada sing metu ingkang sampun nyiapaken ora apa-apa. Nyiapaken menika saged dipun gantos nyawisaken. Nyamektakaken saged. Ning nyamektakaken menika cenderungnya kesiapan untuk bergerak. Upamane bergodhong. Terus kanca-kanca sing siap gerak menika ning samekta. Nek cecawis menika barang. Cenderungnya ke barang. Upamane barang dan tempat menika cumawis. Nah, nek samekta nyamektakaken menika berarti siap gerak. Samekta ing gati menika tegese sudah siap-siap untuk melaksanakan gati menika karya utawa tugas. Samekta ing gati sawega ing diri menika artinya petugas itu sudah siap. Ya samekta. Dados upamanipun para kadang wiranem sampun samekta. Tegese para kadang wiranem sudah siap. Dene daharan lan unjukan sampun kacawisaken sudah disiapkan untuk dihantarkan. Terus bedane nyawisaken kalian nyamektakaken niku. Ini secara kan mirip padha. Sing dibahas baku nyepake. Terus nyiapaken menika saged dipun gantos kanthi tembung nyawisaken. Nyawisaken papan pahargyan. Para amudha, ane dilangi mawon. Para mudha. Nggih, mergane a menika nek cara Jawa dadi bertolak belakang. A menika ora. Dadi nalika a muda berarti ora muda. Ditya menika buta. Aditya berarti selain buta. Dudu buta. Dipun napa? Atas a menika dipun apa? Pun corek mawon dados para muda. Saged ugi kanthi tembung para wiranem. Kadang wiranem menika saged. Lajeng rancaking pahargyan, dirancak ning rancak. Nggih, dados boten nganggo boten nganggo ka, ning nganggo g. Ngaten. Rancaking pahargyan. Mergane nganggo g. Nek rancak, nggih. Rancak menika tegese le obah bareng. Le obah bareng. Kejawi menika rancak menika ugi memiliki arti wadah gamelan. Terus kayu sing dinggono pangke gamelan naminipun rancak. Dene rancak menika lancar. Rancak menika lancar. Lajeng menika kanthi karo kantri ya. Kantri karo kanthi. Ning nek mboten dimake nggih ora ketok ya. Kanthi wilujeng ya, kanthi menika gelem ngenteni, nek kantri menika dengan kanthi wilujeng menika dengan selamat. Nek kanthi wilujeng menika gelem ngenteni selamat. Terus
pepet pebuntoning atur sampun pas. Kula akhiri sinaosa menika boten lepat nanging mugi nek Jawa wonten kula pungkasi. Nggih, minangka pungkasaning atur atau gimana? Kula pungkasi menika saged. Sampun sae menika wau panjenenganipun rakit menapa naskah. Wah, selamat Mas Sarono. Wah, bagus sudah. Saya dengar sebagian sudah sangat real lah. Pak Faisal nyesal nabi tadi yang apa? Katemben hamku gadi malah menembe ini pas kasar nggih. Nggih, mboten. Nembe menika katemben menika saking tembung nembe. Nembe menika baru saja. Oh, nembe itu bukan sedang ya? Bukan sedang, nek sedangnya saweg. Oh, saya nembe. Dan nembe repot ya menika. Itu kan sedang repot gitu loh. Oke, Bukan ya? dados terapipun nek sing dados wonten nembe kalian saweg. Nah, nembe menika baru saja. Saweg menika sedang. Oh, nggih. Tadi Kalau ya saweg kita repot dalipun ngoten. Boten nembe repot. Nek nembe niku wis bar. Oh, kita ya salah ngomong sehari-hari itu salah ya. Pamenipun Pak Widodo wonten boten menika Bapak saweg tindak ya. Bukan nembe tindak ya, bukan Boten nembe nembe tindak. Oh, Bapak wonten boten Bapak saweg tindak kinten-kinten sak menika nembe dumugi Denggung. sudah sampai Negung. Segera sampai Denggung. Pamenipun ngoten. Dados Oh, nek nganggo keseharian pamane makcul nembe nggih boten napa-napa. iya, ini maklum juga. Enggak ternyata seharian kita juga salah gitu loh, Pak. Seharian Menika kita juga salah. dados menika naminipun tembung salah kaprah. Tembung-tembung salah kaprah menika sasampunipun mangertos tegesipun tembung atau arti dari kata-kata menika lajeng saged milah, saged milih. Mboten Oke. gitu ngeluputke, oh iki luput iki sing bener ngene. Mboten nek saged milah lan milih tembung ingkang langkung trep dipun ginakaken. Langkung trep. Awit nggih nembe kalian saweg mboten kleru. Yen jalari dadi kurang trep niku ora mergo tata letak dalam kalimat. Nggih. Dan terasa ketika kita ada seperti ini. Kalau nggak ada seperti ini ya nggak terasa. Nggak terasa. Nembe kalian sahabat ya. Faisal. Nggih. Kula nate mireng niku tengahmu niku sanes pepet tapi puput pepuntone atur niku sing leres pepet nang puput. Dados menawi pepet menika rak ending. Nggih. Puput menika pedhot. Puput menika pedhot. Dados paling trep nek kula nggih tetep pepet nggih. nggih. Pepet pepuntone betul. Nah, puput menika pedhot. Nah, pepet menika wis mentok. Nggih. Saya Mas Sarono menika sampun mungkin jago dukuh, Bro. Bu estu jago dukuh niku salah satu salah satu ujiane kan niki. Kula Aku dados lurah. Mas Sarono sudah siap ke keraton niku mangke. Boten wae. Sampun siap. Kapan-kapan diaturi. Menika bahasanipun malah beda, Pak. Dados menawi nggih wonten keraton menika ginakaken basa Bagongan, lajeng sedaya kata yang akhirannya dengan ipun menika dadi malah. Pripun nyotonipun Pak Tesun bicara. Pamanipun menika gadahanipun sinten? Manipun ana kalimat ngoten ya. Menika gadahanipun sinten? Nek nang kraton menika dadi punika gadahane sinten? Rumah kaya ngoko ya. Nah, menika namanipun basa Bagongan. Pramila nek nang kraton khusus. Oh, itu berarti di atas ngoko di bawah Romo nggih. Nggih, dados tidak ada dhuwur ngisor. Boten wonten. Betul. Tidak ada dhuwur ngisor, dadi temen kraton menika sedaya
menika entah pangeran, entah Sentono, entah abdi dalem, entah menika sedaya ngagem basa Bagongan. Ingkang wenang basa Ngoko menika namung ngarsa dalem. Namung Sri Sultan. Hmm. Malah kaya basa pecinan nggih. Basa boten basa Bagongan, tapi menapa nggih? Untuk menyamakan atau menyetarakan sehingga tidak ada merasa lebih diunggulkan dan di Iya, asal. iya. Menika basa. Berarti abdi ke ngaso dalem Wah nggih, termasuk nggih. ya malah anu lah lebih egaliter sebenarnya nggih. Nggih. Mundi dawuhe ngarsa dalem menika. Dadi Oh, bukan dawuhipun nggih. boten dawuhipun. Mundi dawuhe ngarsa dalem, mundi dawuhe Kanjeng Pangeran para Itu bapak. juga di depan sultan juga begitu. Nggih, nggih. Oh. Pramila Itu neneng keraton malah boten mawihipun malah. Dadi kalusen ya naik keraton ya. menika naminipun basa Bagongan agar semua menika abdi dalem setara. Baik pangeran ataupun siapapun setara. Terus pangeran dawuh datang abdi menika boten pareng ngagem Ngoko kudu Bagongan. Jadi Pak andikan pada acara-acara besar resepsi apa itu masuk ya Bagongan Pak. Bagongan nggih. Misalnya resepsi manten juga Bagongan. Menawi resepsi manten wonten Keraton Ngayogyakarta menika tanpa MC. Oh nggih tanpa MC. Nggih. Atau yang pidato siapa? Tidak ada yang pidato. Nggak ada pidato toh. Oh. Nggih. Kula ngawaki andilalaipun kaping 3 tugas wonten keraton nalika siaran langsung Jogja TV ngarsa dalem pas mantu GKR Maduretno, GKR Bendoro, GKR Hayu. 3 menika lajeng ingkang setunggal wonten Pura Pakualaman kala wingi rayi saking putra mahkota nalika krama menika njenengan kula terlibat wonten mriku. Dados upacara wonten kraton lan Pura Pakualaman menika tanpa MC sedaya namung gedhek antuk manut saking randon ingkang sampun dipun tata. Wah, aba-abane pun sunti aba-abane pun. Tanpa aba-aba, Pak, namung gedhek antuk. Pamenipun acara dimulai jam 10. Pamenipun nggih, acara dimulai jam 10. Senaosa jam 09.00 menika sampun komplit sedayanipun nek durung jam 10 ya ora dimulai. Ada sesuai dengan random yang sudah disepakati. Menawi wonten keraton menika wonten naminipun menara lonceng menika kangge nandha jam. Nek muni kleng pisan berarti jam setengah. Nek kleng manut cacahe kleng menika berarti nuduhke jam. Lah menika gedhek antukipun wonten mriku. Kayak pantomim nggih. Lah anu pancen menawi tradisinipun keraton menika tanpa MC. Oh, lebih sakral barangkali ya. Lebih sakral nggih. Boten wonten nyondro, boten wonten pripun-pripun. Oh. Oke. Mereka ngaten. Pambagiarjo pun ada. Betul Pak, mana level tertinggi dalam adat kejawen itu di mana ya? Misalnya malamnya Pak Harto di Jakarta barangkali ya. Nek Pak Harto ngoten dudu dede bab keraton. Ya, keraton nggih. Jadi level tertinggi itu praktek adat sini tempat putih nggih. Menapa? Praktek paling komplit adat Jawa seperti ini itu di wonten pundi nah di Jogja. Kalau yang Jogja paling komplit di keraton kalian Pura Pakualaman. Ya tapi kan tidak ada paugeran niki nggih, tidak ada paugeran MC pidato-pidatoan teman-teman. Tidak ada. Nah, pamanipun Mas Rake ngoten nggih wonten ning tanpa MC ya. Dados padha karo wong kaya pedhayoh. Dadi pamane nalika nglamar kala wingi. Nglamar menika saking pihak Pura Pakualaman rawuh dhateng keluarganipun pihak putri. Teng mriko langsung dibagekke saking tuan rumah ngaturaken kasugengan rawuhipun. Semoga wonten wigatos menapa. Saking utusan nggih menira utusan saking Pura Pakualaman ngaturake serat panglamar. Tadi mboten wonten MC. Nggih.
tampil sak panggalipun. Mangke nalika pamanipun putri menika dipun boyong dhateng pura Pakualaman mlebet ngoten nggih anggenipun masrahaken langsung Boten MC nggih. nggih tanpa MC. Menika pancen sakralipun wonten ing mriku. Lah Mungkin masyarakat wontenipun MC wonten Jawi menika rak supados menapa ingkang dipun menapa lampahaken menika saged dipun mangertosi dening masyarakat. Yo iki lampah upacara apa to? oh nggih. Oke, nek keraton mboten mergane nek keraton sampun damel naminipun buku lampah-lampah. Buku lampah-lampah menika random komplit mulai dari tata cara upacara adatnya, tekan jame, tekan busanane sing dienggo apa. Baik panitia maupun mantene. Menika wonten pijit wonten mriku. Naminipun buku lampah-lampah. Pun pakem. Dados teng mriku ketika wonten jame dek jam semene. Nah, urung jam semono ya ora bakal dimulai. Nah, menika wonten keraton ngaten nek digo nang jaba ya dadi kalah kabut. Jadi sepi ya. Nggih, menika kados ngaten. Oh, keraton malah malah apa? Unik beda nggih, tapi Nggih, sakral beda. sih. Nggih. Nyobi maos asroni. Nggih, monggo. Coba kita anu apa ya prayogi. Mboten maos. Nuwun. Pramuga. Nah, Nuwun. Matur nuwun dumateng kadang para panatacara ingkang sampun kepareng-paring wekdal dhateng kula. Nanging saderengipun kula nanggepi keparengipun kadang pranatacara langkung rumiyin sumangga sesarengan tansah nunjukaken puji syukur dhateng ngarsanipun Gusti ingkang makarya jagat. Dene awit berkah saha rahmatipun kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pawiwahan ing siang punika. Nyuwun gunging samudra pangaksama dene kula kumawani ngadhep wonten ngarsa panjenengan inggih awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi supados matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Para tamu ingkang dahat kinurmatan sareng panjenengan sedaya ing papan wiwahan punika Bapak Ibu Mulyadi sabrayat ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh lan atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ing dinten menika panjenengan kepareng minangkani sarining serat sedahan ingkang sampun katur sawetawis dinten kapengker. Ing dinten menika ngakliwon Surya kaping 17 Agustus warsa 2023. Panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi kagungan kersa awiwaha palakramanipun ingkang putra putri. Nenggih pun Roro Dewi Wulandari ingkang sampun kalampahan kadhaupaken lan Bagus Bimo Hadisurya. Putra kakung panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro saking Biru Trihanggo Gamping Sleman. Dene lampahing ijab kabul sampun katindakaken wau injing wanci jam 8 kanthi widodo nir ing sambe kala. Boten kata lempen, agunging panuwun ugi katuraken dhateng sedaya kadang panitia, sanak sederek sarta tangga tepalik ingkang sampun paring pambiyantu wujud menapa kemawon lan nyengkuyung lampahing adicara ing wekdal menika. Mugi-mugi sedaya wujud sih kadarman menika pikantuk lintu ingkang satraju saking Gusti ingkang Maha Agung. Para tamu ingkang minulya, sinaosa lampahing upacara ing siang menika sampun karantam sawetawis wekdal kawuri, nanging minangka jejering titah sawantah meski wonten cicer jawabipun. Awit saking menika Bapak Ibu Mulyadi nyuwun gunging samudra pangaksami. Mbok bilih anggenipun nanggepi rawuh panjenengan wonten sapa ara ingkang kirang gupuh, palenggan ingkang kirang mungguh,
sarta pasegahan lan swasana ingkang kirang andadosaken pananing penggalih panjenengan sedaya. Sedaya inggih kadayan kawontenan ingkang boten saged dipunselaki. Awit saking menika sepisan malih nyuwun gunging samudra pangaksami. Mawantu-wantu panyuwunipun Bapak Ibu Mulyadi keparenga panjenengan sedaya ing mangke paring tungu pangestu dhateng pengantin sarimbit minangka sangu kangge lelunggan ing madyaning bebrayan agung. Ing wasana mugi kasekecakno kanthi mardikaning penggalih anggenipun sami lelenggahan lan angrespi pasegahan ing pawiwan prasaja menika ngantos paripurnaning adicara. Cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi nyuwun pangapunten awit kirang subosita sarta lepating atur anggen kula andharaken basa nata ukara. Nuwun. Yeah. Siap. Sepiter atau di SD. Sepiter atau di SD. Yeah, juga. Mas Hugo. Monggo Mas Hugo. Sugo. Pak Faisal Nyosewu tadi kok ada lan itu kok agak aneh bagi saya. Lan tadi ya, ada lan Mana tadi. Ada kata lan. Siapa kalau dicap kali Pak. Dewi Wulandari kang sampul kalaman kadhapaken lan. Oh, Lan itu. iki lan saged kalian saged. Lan itu mboten nguku nggih, Pak nggih. Mboten ono, nggih. Mboten nguku, mboten kalian nggih. Mboten saged lan saged kalian saged. Sami. Oh, sami nggih. Nggih. Tak pikir Kalian saged lan saged. Kangge tembung menika, kangge ukara menika saged. Sampun kaijabaken kalian baik sampun kadhapaken lan bagus menika saged dipun agem. Oh, nggih. Dipun agem, dipun kagem, nek kagem kuwi dienggo wong liya, nek dienggo awak dhewe kangge kula, ya. Kagem panjenengan. Monggo Mas Duko, Mas Duko. Ayo. Sesoke munggah saka Bar RW dadi Duko kan. Nuwun matur nuwun dumateng kadang panatacara ingkang sampun pareng-pareng dal dhateng kula. Nanging saderengipun kula nanggapi keparengipun kadang panatacara langkung rumiyin sumangga sesarengan tansah munjukaken puji syukur dhateng karsanipun Gusti ingkang harkalih dadah. Dene awit berkah saha rahmatipun kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pawiwahan ing siang punika. Nyuwun gunging samudra pangaksama dene kula kumawani ngadeg wonten ngarsa panjenengan inggih awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi. Supados matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Para tamu ingkang dahat kinurmatan, sarawuh panjenengan sedaya ing papan wiwahan punika, Bapak Ibu Mulyadi sabrayat ngaturaken pambagyo harja sugeng rawuh. Lan atur panuwun ingkang tanpa pepindhani. Dene ing dinten menika panjenengan kepareng minangkani sarining serat sedahan ingkang sampun katur sawetawis dinten kapungan. Ing dinten menika Ahad Kliwon Surya kaping 17 Agustus warsa 2023 panjenenganipun Bapak Ibu Mulyadi kagungan kersa amiwaha palakramanipun ingkang putra putri inggih pun Rara Dewi Wulandari ingkang sampun kalampahan kadhawuhaken lan Bagus Bima Hadi Surya. Putra kakung panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncara saking Biru Trihangga Gamping Sleman.
Dene lampahing ijab kabul sampun katindakaken wau enjing panci jam 8 kanthi widodo nir ing sabikara. Boten katalepen agunging panuwun ugi kaaturaken dhateng sedaya kadang panitia sanak sederek serta tangga tepalih ingkang sampun paring pambiyantu wujud menapa kemawon. Lan nyekuyung lampahing adicara ing wekdal menika. Mugi-mugi sedaya wujud sih kadaman menika pikantuka lintu ingkang satraju saking Gusti ingkang Maha Agung. Para tamu ingkang minulya, sinausa lampahing upacara ing siang punika sampun karantam sawetawis wekdal kawuri. Nanging minangka jejering titah sawatah mesti wonten cicir cewetipun. Aweng saking punika Bapak Ibu Mulyadi nyuwun gunging samudra pangaksami. Mbok bilih anggenipun nanggapi rawuh panjenengan wonten sapa aruh ingkang kirang pupuh, palenggahan ingkang kirang mungguh, serta pasegahan lan swasana ingkang kirang andadosaken renaning penggalih panjenengan sedaya. Sedaya inggih kadayan kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Awit saking menika sepisan malih nyuwun gunging samudra pangaksami. Mawantu-wantu payunipun Bapak Ibu Mulyadi keparenga panjenengan sedaya ing mangke paring donga pangestu dhateng panganten sarimbit minangka sangu kangge lelembhan ing madyaning bebrayan agung. Ing wasana inggih kasekecakna kanthi mardikaning penggalih anggenipun sami lelenggahan lan hangresepi pasegahan ing pawiwahan prasaja punika. Ngantos paripurnaning adicara. Cekap semanten atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi. Nyuwun pangapunten awit kiranging subasita sarta lepating atur anggen kula hangrakit basa nata ukara. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke. Waduh. Jadi, tegesipun napa perlu dipun kulinakaken sekawan aksara wau. Do, to kalian to menika perlu. Kadang kalian kadang menika beda. Kadang menika sedulur, nek kadang iki sok iya sok ora. Tapi niku nek upami mikir iki pas ora sing elek nu kan nang Pak suarane kan bisa bilang. Jadi dulur sing elek. Tergantung mikir. Jadi suarane kesarut. Jadi terus menika napa gladi nek nganggo DH TH nika ilate padal kecetak kadang karena kadang ya nek kadang nek tanpa H berarti ilate padal neng untu kita tadi tipis. Kanthi karo kanthi menika kulino. Menika garis besar saking pambagiarja menika salam lajeng nepangaken diri bagekake rawuhipun tamu lajeng acara menapa ngaturaken panuwun nyuwun pangapunten pangajap lan panutup. Terus intinipun menika arep nanggon acara apa wae pambagiarja sinamung menika. Menika rumus kuncinipun. Lajeng pangajap apa nek mantenan ya berarti maringi donga pangestu. Nek kon layatan berarti apa pangajape nyuwunaken pangapunten dhateng swargi lan sak pangdalan itu.
Menika namung menika. Wos intinipun. Salam nepangaken diri, bagekake rawuhe tamu, acara menapa, ngaturaken panuwun, nyuwun pangapunten, pangajap lan panutup. Itu urutan kedah ngaten nggih urutanipun. Prayoginipun kados ngaten, saupami menika badhe diwolak-walik ning sing logis mawon. Oh, nggih. Diwolak-walik saged ning logis, mamane ora kok bar salam terus panutup. Nah, mboten. Berarti matur nuwun pertama itu hanya matur nuwun kepada MC nggih. Matur nuwun dhateng MC, nggih, karena sudah diberikan saja. Nah, terus panuwun ngaturake panuwun dhateng menapa para paraga sanes panitia dhateng tamu menika wonten papanipun piyambak. Acara menapa niku menapa nggih niku kan. Upaminipun sugeng rawuh Bapak Ibu wonten ing adicara ing siang menika boyong penganten. Oh, pamanipun menika. Sugeng rawuh Bapak Ibu wonten ing gedung Bima menika kangge acara rapat kerja menapa. Nah, ini acara menapa? Gitu. Menawi pangajapnya ada unsur permohonan nggak, bukan doa tapi permohonan. Misalnya kalau ini kan serah-serahan nih, kalau ini Pak pengen dalu serah-serahan. Nah itu Pak Bagiarjo bisa mengundang memberikan undangan lagi pada yang hadir, monggo benjing ngapura rawuh wonten acara ijab resepsi utawi menapa. Itu saged kemawon sauger menika bisa rujuki oleh pamengku gati. Oh, nggih. Tapi itu menjadi paket wajib enggak ya? Mengundang lisan. Betul. Ampun kesupen lho mijing-mijing ngrawuhi ijabipun. Betul paket wajib niku. Paket wajib. Nah, sing paket wajib adalah sing menerima. Nalika serah-serahan. Kita serah-serahan lajeng sing nampi menika pamanipun nalika serah-serahan menika ugi ngaturaken utawi nglarapaken calon manten kakung kanthi panyuwun ing bilih sampun dumugi titi wancinipun kepareng kaijabaken kanthi sakatane agami Islam. Lah sing nampa inggih mangke menawi sampun dumugi titi wancinipun badhe kaijabaken sakatane agami Islam lan keparenga Bapak Ibu ing benjing rawuh. Oh, ini Pak Suyono ini lagi manggung di mana nih? Manggung di mana Pak? Di Eropa. Musiknya musik status. Dados ingkang menang ngambali atur utawi ngajak ngaturi rawuh menika nampi nama menika menyekseni ijab. Menika kados lajeng pangajap itu nggih. Ini pangajap ndongake mantenipun. Utawa nyekecakaken lenggah atas paripurna. Nah, niki napa to niki Pambagiarjo napa niki? Niki Pambagiarjo bar akad nikah utawa Pambagiarjo resepsi palakrama. Tegese Pambagiarjo wonten ing pahargyan sasampunipun nikah. Ning isih ning gone pihak putri. Lah, benjing tugasipun tugas panjenengan menika cobi panjenengan ngerakit minangka jejering MC kangge boyong penganten. Boyong penganten dari putri ke kakung. Dari putri ke kakung. Nggih, nyobi ngerakit menapa kangge MC, ajeng koronganipun kados ngaten. Pamanipun. Tata rakit rawuhipun manten. Lajeng manten kirap tumuju sasana rinengga utawi pelaminan. Sasampunipun sedaya lenggah lajeng wonten pambuka. Boten wonten iki. Tambahan karo niki, tambahan. Pambuka MC Pambagiarjo. Sasampunipun Pambagiarjo menika wonten sigeg kapisan
Menika daharan unjukan kae snack. Siget niku istirahat nggih. Nggih, siget menika istirahat. Tapi Wonten bukan ingkang itu, bukan ngendikaken isoma. menika menapa sumene. Nah, ning kula nganggo Sumene. siget mergane sinajan to sumene iki ora kleru. Ning sumene kadang kala ora Keliru. direka-reka. Mas nek sumene menika ora saking tembung sene dikai seselang to. Kaya nek gulung dikai seselang dadi gumulung. Nah, nek sene dikai seselang tak dadi sumene to Mas. Beda menika. Dados sumene menika mboten kok sene dikai seselang ning pancen kata menika sumene. Asli Artinya nggih. nggih asli katanya sumene menika tegese diantekake sawetara wektu. Menika wonten ing Bau Sastra WJS Purwodarminto terbitan 1939. Diantekake sawetara wektu menika sumene. Ning tinimbang teng klesik neng guri pramila nganggo tembung siget. Siget menika dihentikan beberapa saat. Dari bahasa Inggris skors mungkin ya. Nah, skors mungkin. Jawa siget. Siget lajeng pasrah boyongan, panampi boyongan, siget angka kalih menika daharan lan sanesipun. Resepsi menika saged prasmanan utawi ladosan wonten pasugatan beksan lan panutup. Menika tengkorongan. Lho niki boyongan kok ada resepsi napa, Pak? Lah nek boyongan ra tetep resepsi boyongan ta jenenge. Oh, resepsi tak pikir hanya manten diogok-ogok kene mboten nggih. Mboten dados resepsi menika pahargyan. Resepsi menika pahargyan. Dados wonten pahargyan nalika mantu kalian pahargyan nalika boyong penganten. Nggih pahargyan. Oh ya kesal juga ya anu mantu. Nggih. Klebu pahargyan 17 Agustus menika nggih pahargyan. Resepsi kenegaraan. Oh, nggih. Ya resepsi. Wah, ini Mas Roni oleh Mas Sarono wis mantep ini nanti. Kalau makin tak dados mantene mawon. Wah, aku nek melu offline, melu incep-incep kula dan Mereka jenengan nganu nggih ngrakit minangka MC nipun. Dadi ngrakit minangka MC kata-katane MC kados pundi kados ketika layatan niku. Nah, kalau ada contoh nggih. Nggih, dados jenengan nyobi ngrakit pun. Nah, mangke menika sagedipun rembak wonten ing pepanggihan sasampunipun tema pasrah panampi boyong penganten. Terus sing wonten beberapa waktu untuk nyobi rakit. Saupami saking menika sampun kecunggah pamanipun upah bagi aja intine iki deg. Lajeng mangke menapa pun wedar langsung prayogi. Ning upamane perlu ditulis kata-kata ya ora apa-apa. Petah kan kata-kata itu masalah. Namun yang perlu kawuningan menawi dipun tulis kata-kata ngeten prayoginipun ampun ngantos wonten kalimat yang terpenggal ke halaman berikutnya. Menika ndrawasi. Bisa error nggih. Nggih bisa error dinilaiipun saka MC boyong manten. Berarti yang tempatnya kakungnya ya? Nggih, tempat kakung. Nah, mungkin nama-namanipun saged mirsani wonten ing materi pasrah kaliyan panampi boyong manten. Ora wonten nama-nama mantene sapa sing duwe gawe atau keluargane manten kakung sapa, bisane sapa. Niku wonten. Berarti 15-16 ya, Pak? Nggih, mangke ingkang pungkasan niku. 15-16 kados nggih. Panganten putri. Kita nyobi ngerakit. Sebatas menapa? Sebatas nalika suatu saat menika panjenengan kedadak dilalai ketok melu rawuh MC-ne berhalangan, wah pun masalah ngomong amat. Wah. Punjih nyuwun kertas, wah.
Jangan masalah apa. Kertas mampok. Kok sami tuh Pak G? Kenapa? 16-17 kok judulnya sami tuh? Oh judulnya nggih, dilale sing siji dereng di nganu niku, dereng direvisi. Dene siji masrahke siji boyo. Berarti sing leres pundi? Sing 16 sing salah sing 16 menika pasrah, sing 15 menika pasrah, sing 16 menika boyo. Panampi. oh pasrah. Oh sing 16 Panampi nggih. Nggih. Panampi udah betul Panampi. Ini pasrah, tapi saking putri sedaya gitu loh. Tapi makanya ketoke sing dereng direvisi judulnya nih Pak. Nggih, judulnya saya lihat judulnya kok sami Judulnya dereng sama-sama direvisi. Nah, isinya katanya ngampun. Oh, nggih. Jadi Panampi itu saking penganten kakung ya. Nggih, Panampi saking penganten kakung. Menika gayut kalian pasrah boyong penganten jenipun. Nah, gayut menika wonten istilah. Nah, ngayuja lumrahipun pun sebat boyong penganten. Nah, ugi wonten ingkang kanthi tembung ngunduh mantu. Lajeng wonten malih ingkang mawi tembung ngunduh mantuk. Ngunduh mantuk. Ngunduh mantuk menika wonten ingkang ngendikaaken ngaten. Ning bedanipun nang ngunduh mantu menika digawa bali nang omahe utawa kediaman para tuwa. Tegese nang kediamane orang tua manten kakung. Menika ngunduh mantu. Sing duwe gawe wong tuane manten kakung. Menika ngunduh mantu. Ning nek ngunduh mantuk menika digawa bali nang omahe manten kakung. Digawa bali nang omahe manten kakung. Dudu nek gone wong tuane manten. Oh, jadi asumsi manten sudah kagungan griya. Griya menika ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Berarti sing gadah hajat manten kakung. Manten kakung sing menika ngunduh mantu. Nek ngunduh mantu sing kagungan hajat morot tuan sepuh. Nggih. Para tua atau wong tuane manten kakung. Kalau mongso menapa wonten ingkang mempermasalahkan gayut kalian ngunduh mantu kalian ngunduh mantuk menika sing pas ndi. Nah yojo langkung umum menika boyong penganten. Lajeng wonten malih ingkang nyebataken sepasaran manten. Sepasaran manten menika nek nganggo tembung sepasaran manten tegesipun 5 hari setelah menikah. Sepasar menika ora gangsal dinten. Menawi selapanan manten berarti 35 hari lagi boyong. Sak menika kadang kala nggih mboten esuk ijab resepsi sorene langsung boyong. Langsung. Katanya sekaligus capeknya katanya. Sekaligus ribet. Kesel. Cuman wonten undangan biasanya pun ngunduh mantu, Pak, bukan ngunduh manten. Nggih, ngunduh mantu, limrahipun ingkang menapa? Limrahipun ingkang pun sebat ngunduh mantu. Nggih, ngunduh mantu. Yang penganten. Niku atus ngaten. Nek teng kraton menika duka menika putra dalem menika putri utawi putra dalem menika kakung nggih pun sebat kagungan kersa mantu. Nggih kan kersa mantu nggih. Kagungan kersa mantu. Dadi nek nggone lumrah nek jenenge mantu kuwi berarti nggone pihak putri. Ini nek teng kraton kalian Pura Pakualaman mboten. Nek kersa dalem kagungan kersa walokramaken putra putri dalem nggih mantu. Ya kebetulan kersa dalam Jogja putri sedaya nggih. Putri sedaya nggih. Kersa dalam Jogja putri sedaya Pakualam kakung sedaya. Oh, Pakualam kakung sedaya. Nggih, kalih kakung sedaya. Berarti ekspor impor mawon nggih rajanya bisa di ekspor ke ekspor impor. Kalau ini atas sunatan kan upacara niku nggih upacara jaket menawi wonten kraton menika atas sunatan. Dados beda kalian
ingkang dipun tindakaken wonten ing masyarakat limrah. Dados sinaosa upacara adat manten menika kiblatipun nek Yogya ya dhateng kraton Ngayogyakarta, nek Surakarta ya ning kraton Surakarta. Namung boten sedaya ingkang kalampahan wonten kraton menika saged dipun tedhak tulat wonten Jawi. Saged boten sedaya ingkang katindakaken wonten ing Jawi ning kraton Dapat di keraton kan. nggih. Dados menika wonten menapa piyambak-piyambak. Nek cara kraton Jogja menika apa jenenge? Langkahan mendahului menikah. Ya kan wonten pelangkahipun to. Wonten dados nalika langkahan utawi mendahului menikah menika wonten jenipun saderengipun sumpalah saderengipun siraman. Dados sasampunipun sungkeman dhateng Rama Ibu lajeng ngaturaken pelangkah dhateng Mbak Yu utawi Kang Mas ingkang dipun langkahi. Nah ning kraton wingi karo Mbak Yu. Mergane nalika semanten ingkang krama menika GKR Bendoro Putri Ragil melangkahi Mbak Yu Ragil. Lajeng ngaturaken pelangkahipun cetha nek Yogya kala wingi menika pisang sanggan pelangkah, tetep nganggo pisang sanggan. Sasampunipun menika lajeng ngaturaken wujudipun pelangkah suatu barang yang dikehendaki oleh Mbak Yune ataupun secara lila legawa diaturke saka adine sing melangkahi. Napa mobil 10 Menawi kala wingi wujudipun tas ning ora ngerti jerone tas ki isine apa. Apa kunci mobil apa mboten tas. Ning wujude menika lajeng saweg nindakaken nyengker menika masuk ke area untuk bahan cara gampangnya dipingit lah, pingitan atau sengker. Lajeng mangke upacara siraman, lajeng wonten masang taruh pelancak panunggalanipun. Wathah sangat rerangkenipun palakrama wonten kraton menika kirang langkung lumampah watawis nggih. Gangsal dintenan. Waduh. 5 hari menika nganunipun napa rerangkening upacara ning saderenge sampun 3 bulan. Nggih, nek cecawisan wiwit 3 bulan sebelumnya. 3 bulan sebelumnya. Rumiyin kan wonten anu nggih Pak Mas Rumiyin kan wonten pesing-pesing itu loh. Sekarang masih enggak ya? Pak Mesing tasih. Pak Mesing menika kangge eyang menawi tasih sugeng. Nggih, eyang. Nggih, eyang. Dados menika mlebu nenggon serah-serahan saking pihak manten kakung tumuju pihak manten putri dipun aturaken kangge eyang disungsungipun. Saged wujud nyamping, sinjang utawi ugi sarung utawi busana sanesipun. Menika Pak Mesing. Kok namanya Pak Mesing ya, bukan pesing ya? Nggih, Pak Mesing. Napa artine niku? Nggih sami, pesing Pak Mesing menika ingkang kajenengaken menika. Sami. Lah napa karepe niku napa? Artine napa Pak Mesing niku? Oh, karepe menika saking tembung pesing lho Pak. Pesing menika ora gandanipun nun sewu sene. Oh, lah kenapa? Itu kan dados nalika menika lahir lajeng dipun mong simbah. Oh. Nek ora mesti ya ngompoli utawa ngopo. Dados menika saya pikir sing pesing itu mbae bukan ya? Kan sing dinajari mbae. Dadi simbah ya pesing mergane kompolan niku aku. Lajeng minangka napa disungsung menika pun aturi busana sing ora pesing jenenge Pak Mesing. Oh, pesing nggih. Menika kados. Menika Mas pesing nggih. Kalimantan nggih rawuh sugeng. Mastaka rawuh niki, Pak. Mereka Kalimantan kali alumni juga atau aktif? Dari Manis Renggo ini, Pak. Saking Manis. Manis Renggo Klaten nggih. Oh, swantenipun sampun dalang sangat menika. Dados tidak semua yang dilaksanakan di keraton bisa ditiru murni ke masyarakat. Demikian juga sing nang masyarakat ora mesti nang keraton ki ono. Gumantung saking kedaerahan utawi local wisdom setempat kangge lampah upacara adat menika.
Tapi secara etika boleh nggak masyarakat meniru adat keraton? Secara etika. Secara etika boleh, memang diperbolehkan dados adat tata cara keraton menika sampun miyos saking keraton menika udah kawis tahun 1962. Yang menapa nih, Bos? Dados busana manten saupacaranipun menika dipun keparengaken dipun agem masyarakat menika era Hamengkubuwana ke-9. Menika udah kawis artinya tuh artinya sudah budaya publik gitu ya, sudah milik publik lah gitu ya. Saged nanging ugi wonten beberapa hal yang tidak diperkenankan untuk ditiru. Kenapa, Pak? Setunggal menika pondongan angka kalih menika edan-edanan. Menika mboten pareng dipun tiru karena menika kagunganipun keraton. Pondongan menika nalika manten putri menika putri dalem, terus manten kakung menika masyarakat umum, lajeng manten kakung menika mondron manten putri. Terus dipun bopong bareng karo pamane manten putri ngewani menika junjung manten putri. Menika namanipun mondong. Menika hanya kagunganipun keraton. Setunggal menika. Jadi kayak Gusti Pembayun dan sebagainya itu kemarin juga pondongan ya? Pondongan, nggih, saya pondongan. Ingkang boten pondongan menika ingkang menapa? Ingkang boten pondongan menika Gusti Maduretno. Menika namung simbolisasi nomor 4. Menika simbolisasi pondongan. Awit nalika krama utawi mantenan menika kula nyuwun pirsa bobotipun menika 110 kilo. Waduh. Dados nek pondongan wis cetha juga. Oh, ingkang gede sangat menika nggih, ingkang nggih, menika lajeng mboten mawi pondongan nanging secara simbolisasi ada. Dados namung menika mendak kalian pamanipun menika mendak cecawis ngaten lajeng Gusti Maduretno namung lenggah sekedap. Menika wis dianggap simbol saja. Nggih, simbol. Lajeng iso boyoke jebul nggih. Lajeng ingkang kalih menika edan-edanan. Edan-edanan menika penari sing dandanane kaya wong edan. Mboten dipun parengaken dipun agem kangge masyarakat umum. Nggih. Maksudnya napa Pak edan-edanan niku nggih? Tujuane nggih napa nggih? Edan-edanan menika menawi wonten keraton menika menapa tolak bala. Tolak bala. Dados menawi wonten Sangkala utawa ibu ya ingkang manten menika ingkang nampani para edan. Nek mandek mang persneling. Balik ngandalke edan. Wah, ini bocor Pak Firman Toko bocor. Kan kan gede. Pak Yono sing iso. Ngantuk wis bareng arek dipaksa. Mbok pilih menika gayut kalian berarti bar dibongkar ya Mas? Gimana tandane? Monggo mangke saged dipun rakit nyobi ngrakit MC kangge boyong penganten lancanipun mangke nyobi dipun simulasi mangke mari semoga pasinam dalu menika dipun pungkasi kanthi mojokaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Hakarya Jagat dene sampun kalampahan kanthi Dedonga anut katusan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Alhamdulillah. Ngecerat. Nggih, matur nuwun Pak. Ingkang online lan ugi Mas Irlan, Mas Sarono, Mas offline, matur nuwun sugeng dalu, sugeng tutur, sugeng aso, mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Telepon starteran.